ngopo mlakutan kono kayane kok sedih temen. Riwe lah aku bar ketilang gara-gara nerobos lampu merah. Ujarku kan nek misalnya nerobos lampu merah kan yo ben cepet ngono soalnya aku kesusu mang. Nah, kuwe salahe nang kono. Nah, wis ora saiki ora usah sedih. Lah kepriye meneh ketilang. Ah iso. Iso ben sidang nah, ben seneng ben ora sepaneng tak kei tebak-tebakan wae. Priwe? Kayak tebak-tebakan. Heeh. Piye to wong kayak duit wae ge umet kan kayak tebak-tebakan mah tambah mumet kono. Nebak maning. Pengine kei duit nah kuwe. Duite ora ono. Tebak-tebakan wae. Lah iki tentang lalu lintas. Lalu lintas, oke. Makane esuk meneh nek lampu abang aja trobos. Tak rani ra ono sing ngerti ini ono polisi. Ono polisi. Saiki lagi akeh cegatan soalé. Nah, tebak-tebakane. Tebak-tebakane ngene. Apa? Kanang lampu merah kuwi. Mau. Ngopo motor karo mobil kok nak pas lampu merah mandek. Wes terus diwai pertanyaan terus dituduhi kak saiki dhewe pertanyaan. Ayo mergane lampu merah kuwi nek lampu ijo mlaku, merah mandek, kuning siap-siap mlaku ngono. Salah kudu yang ngono. Salah. Yo apa meneh ngerti pra? Mergane kok lampu merah kok mandek. Nang apa? Mau salah jawabane. Kok pas lampu merah motor apa mobil kuwi mandek. Ya mergo wedi nek ditilang polisi. Salah. Ya ora ngerti, nyerah. Sik pesan meneh. Apa? Ya mergane wedi lampu merah ditilang polisi kuwi. Oh, salah udah yang ngono. Mergane apa nek motor karo mobil lampu merah ki mandek. Ya mergane direm, ora direm lah ndlojor terus. Oh iya ya, asem.